Karena kene iki sing penting yakin hashtag sing penting yakin carine ngono. Ya ra, sapa ngendi iki Karang Tarunane. Mantap. Jadi mereka juga melakukan bakti-bakti sosial jenenge Jumat Sejuk ngono kuwi Pak. Jadi mereka juga ngumpul-ngumpul ke dana engko dinggo orang yatim, anak yatim, dinggo orang-orang yang membutuhkan. Cah-cah nom-nom padahal ya. Iya, dhek cah sing Karang Taruna ki padha ngefan karo kowe mula kowe nganti dinai kembang. Oh iya. Ki sing bapak-bapak perangkat yo nyediani kembang. Oh, kembang apa? Dinggo tati ning sesuk diwur-wurke. Wah, ngerti aku. Kembang kae to 7 rupa. Oh, kok karo dalange yo santai wae. Dadi loro, aku karo Pak Seno sing dikeki. Ya ora, aku ora direncanake kok. Kowe sing. Ya ora ngerti yo. Iki arep dong apa tak adus bareng? Apa piye to? Kembang iki ngopo diwur-wurke dinggo apa? Tinggo adus. Dinggo adus kembang. Iya. Oh, karang yo medi-medi kuwi mau kok. Mau Karang Taruna nyuwun lagu ra? Nyuwun ora? Ora nyuwun lagu. Mau wis dadi siji mau kok. Dadi siji wae karo kembang rawene. Oh ya, ya. Saiki gentenan Mbak Ayu, ya. Mbak Ayu, oh bajing loncat wong nggih. Mau panyunan saka Pak Tumiyono. Ya, wah jan. Iki lagi lagi Ayo Mbak Ayu. seneng nonton streaming no. Oh iya, ora apa-apa. Ayo nyambut gawe. Lingguh nang kono. Kuwi ya tunggale kuwi ledang kuwi karo ayo. Apa? Ledang. Ledeng. Ya ledang matane. Ledeng iki rak kali. Ledang. Nggih, sugeng dalu. Kudu adu hormat karo bintang tamu aja Oh iya, hormat. Hormate ya ora ngene banget. Lah piye? Ya ngene. Ngono lho. Ngene. Lampah dodok. Ya kurang dodok nek lampah dodok. Lah piye nek dodok? Aku ora iso ndodok Ya contoni. Aja, wis aja. Tadi Lah ngapa? nek dodok muni kabeh kowe. Muni apa? Ora ya. Kok kaya Mas Jumadi kowe. Angine metu kabeh. Lah iya mau jogetmu krungu kula Pak. Ngono piye? Kok Kok padake kodhok. Ngempit kodhok. Untuk kodhok ya. apa? Balon. Panuwunan saka Pak Tumiyono Mbak Ayu. Ya diaturake bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Sesuk ya ditimbali neng jugrune neng Klaten kono. Oh iya. Mangga. Nggih bawah. Nganggo gunung. Ya. Gunung. Iki mau lorong apa ning ngadeg ning kene? Oh ya tak linggo Ya, tak mene. linggo. Seneng aku nek kon linggo. Ngewu-ewu pemandangan. Lah. Wis neng kono cingkara bola umbata. Kupala. Gupala kayangan. Iya. Ya kurang gede sing siji. Ha iki wis Sawangon aku nek kuwi wangun gupala. Lah yang siji iki apa aja ngedek? Oh iki Lah gupala aku kan gupalane. nyanyi. Ya, Apa kuwi dadi apa kuwi? Aku Hah? cutik. Iki lho, apa jenenge? Cutike. Cutik, Ya cutik. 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 Kabangkur. Gunung Gunung Semadang ketunjang. Sa. Iki kudune S2 iki dadi kaya Buketsi kae lho, Buketsi, pemerhati wayang lho. Oh iya ya. Peneliti wayang. Kudune ya. Kudune. Aku ya peneliti kok mbiyane. Kowe sesuk dokter munggah dokter sekolah dokter S3. Bar kuwi profesor. Amin. Kaya Bukit si Getsi Emerson Emerson. kae pemerhati wayang dalang sapa-sapa ditonton, digoleki kuwi keunggulane nggo napa. Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bukit si. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Waisen aku. Aku Kan ora tak maca. takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas dan objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah, rasa melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bukit si. Perkenankan kula ajeng tanglet.
ajeng nyuwun pirsa nggih. Nggih Bukit Si. Sini Napa aja. wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Bukit Si iki piyai saka mancanegara. Niki mah mriki mawon Bukit Si. Meneliti wayang. Ya. Halo Bukit Si. Halo Mbak Elisa. Wah, kok kenal aku sih? Aku kan jadi malu. Nggih, Bukit Si. Ya Bukit Si kesini untuk meneliti Pak Seno. Betul. Oh, kenapa diteliti? Kenapa? Yang menarik apanya? Karena streamingnya luar biasa. Oh, Penonton kata sangat kata ingkang sangat. mirsani. Wow! Kayak geleleng, waduh langsung geleleng, langsung udut. Wah wes blangkone ra sedeng, dase saya gede. Dasmu. Oh, karena penontonnya yang banyak ya. Kata niki Nggih. pinten puluhan, pinten ribuan. Ribuan, pinten nggih. puluhan, nggih. Ribuan Kata untuk sangat penonton streaming aja kalih Seben- doso apa? 20.000. Kalih doso ewu. Nggih. Nggih, menawi wonten Amerika nggih, Mbak. Nggih. Menawi pamirsa wayang menika wonten karcis tiket masuk. Oh, ada tiket masuk. Nah, cobi HTM. umpami niki priantun setunggal tiket masuk Iya, karcis dikasih masuk. HTM Nggih. ya. Mbak Limbu, gini menika wah luar biasa mangke. Bisa akeh, Seben Bang. dalu, seben Nggih. tiket karcis masuk wonten miliaran. Wah. Kalau di negaranya Bukit Si sana Nggih. disuruh bayar ya. Nggih. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak. Sewidak ewu, $60. Swidak dolar. sewidak dolar. Nggih. Wah, lah yo Tetes mengko nek sewidak. 800.000. Wah luar biasa. Nah, engko nek Cek 800. Nek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 pada ngemau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, Ini iya. untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Kalau di Amerika ya radi elit wonten teater-teater. Jadi elit ya. Di gedung gitu ya. di gedung. Nggak Tapi di kalau di outdoor. sini kan wah rakyatnya Rakyat semua saged boleh mirsani nonton. sedaya. Yo, semua Iya. kalangan. Bapak-bapak ingkang wonten Sarutono Harjo ingkang nyesponsori Nggih. ning rakyatipun gratis. Niku luar biasa. Ya. Jadi yang diteliti itu ya Bukit Si. Nggih. Oh, ya. Karena apa begitu banyak sekali penonton setiap malam streaming. Ini Padahal tetap setiap malam ya. banyak sekali. Lakone yo podo wae yo, penontonnya yo akeh yo. Heran kula. Loh, justru kuwi sing angel. Ya, Justru ya. itu sing angel. Nek lakone beda, penonton antusias engko ceritane piye. Ning aku lakone padha wae penonton yo ogah kok. Iya. Nah, itu yang sulit di situ itu. Oh, kuwi Meskipun bakat. penonton iso bedhek engko Bagong lucune ngene-ngene. Iki kudu tak pikir aku kudu ganti kelucuane piye. Walaupun dengan lakon yang sama tapi Nah. pasti berbeda suguhannya. Wah, gleleng tenan dalangnya. Dalang cerdas pada ake yo. Terus apa lagi Bu yang menonjol dari Pak Seno ini? Kalau dibandingkan banyak dalang-dalang senior lain ini. Terus terang nggih, Mbak. Nggih. Kula nembe niki. Terus Oh. dereng saged Menganalisis. dereng patos Ngertos. mengetos. Oh, menika nembe wiwit. Oh, nembe wiwit Terus, nggih. menika. Dereng Pak nggih, cobi mangke nggih. Kalau Ibu udah meneliti dalang-dalang Indonesia sejak kapan? Sejak tahun 1991. 91 sampai sekarang 2019. sampai Tepuk tangan untuk Bukit Si. Luar biasa dan Pak Seno disejajarkan dengan dalang-dalang keren gitu loh. Kok iso yo? Kok iso dapurmu ki lho di padake karo wong-wong dalang-dalang yang beken-beken ngono lho. Iya. Senior-senior ngono lho. Iya.
Ya. Kalau janipun wonten hadiah kagem Pak Seno. Oh wonten hadiah napa Nggih, niku sekedap Bu Kitsi? Oh, nggih. Oh ya siap. Buku. Oh nggih matur nuwun. Sak menika mawon Bu Ketsi kula tampi. Ya. Hadiah buku nggo aku kan dhek ngerti aku gemar membaca. Tenane. Penggemar membaca tapi kacamatane wingi wis tiba ning laut. Tuku sik kacamatamu. Kacanatane. Mriki Bu mboten napa-napa nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, tepuk tangan dulu buat Bu Kitsi. Ya, pembaharuan wayang untuk penonton terkini gaya pakliran garap semalam. Oh iya, sajian dramatik Ki Purba Asmara oleh Catherine Anne Emerson. Oh iya. Bahasa Inggris ke bahasa Indonesia oleh Wikan Satriati Yayasan Lontar dan Rudi Wiratama UGM. Wah, seneng ya. Yo. Dasare aku yo ngefan karo Mas Nah, Purba. toh sing didelok mau gambar-gambare. Wis yakin aku. Tak delok ana fotoku ora. Panjenengan janipun bolo napa musuh? Nggih kula nggih sok bolo sok musuh delok wayahe nggih. Bu Kitsi berarti udah lama belajar Jawa. Belajar Jawa sejak 2004. Oh 2004 ya. Panjenengan saking pundi kok logatipun benten? Ngendang. Wah saged ngendang barang. Wes ngeri tenan. Segede. Kula logate benten soale niki uteke rada aneh ya. Dadi rada sengklek. Saking pundi, Mbak? Sengklek woman. Menika blasteran. Nggih. Blasteran. Bapakipun kepok, mbokipun kluthuk. Ya, wangsane gedang-gedangan. Sing penting manis ya. Nggih, matur sembah nuwun Bu Matur Ketsi. sembah nuwun, Bu Sami-sami. Nggih. Sami-sami. Apa Bu Kitsi suruh nembang dikit gitu loh, Pak? Aja nembang, Bu Ketsi itu pinternya Ngendang. Ngendang. Wah, Iya. boleh sedikit Bu ngendang. Apa biasanya bagusnya? Jineman atau apa? Jineman mawon. nggih. Jineman apa, Bu? Nggih, jineman napa ular kambang? Ular Ya. kambang. Mbak Ayu sing nyekar jineman. Siap. Bajing loncati dipedhot sedelo. Ya. Monggo teruske meneh. Monggo Bu Ketsi men. Ya, piyai luar negeri we kersa ngendang. Monggo. Nah, ngandel rae ning gambarku to, Sa. Ndih, halaman piro? Kaca nomor piro? Ndelok tak. 492. Waduh, oh udu Sa, raine Malik. Balik napa? Malik kirik. Olah tungkal lekerek. Oh iya, mangga. Iya, yuk. Jarwa Nendra Narendrayan Sangah langkah
nyenengke tenan kok. Iya, terampil ya, Mak. Heeh. Ya. Tepuk tangan kagem Bukit. Tepuk tangan untuk Bukit si Emerson. Luar biasa. Matur sembah nuwun Mbak Ketsi. Ya paringanipun buku, iso tambah wawasan. Waduh. Tambah ngelmu no. Matur sembah nuwun. Wis ora mokal wong garwane we pengrawit handal Pak Wakidi. Ya matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Wis paring tambahan ngelmu awake dhewe. Ayo teruske yuk, ayo iki tambahan lelagon ana meneh saka para dukuh yang di tribun VIP. Gedung Baru lantai O di Pintalagu Liwung. Iya. Dukuhe kok do seneng liwung to iki. Ya ora apa-apa. Elisa tanda tangan Dukuh Sardono Harjo. Nggih, mengko diaturake. Wo kaya apa sik ning dhuwur kaya apa? Iya. Kaya konser Pak nganggo lampu parang lho ngene iki. Ora nganggo lampu kae. Enek carane penonton bal-balan malah sing murah dhewe kan. Ayo yuk di anu apa jenenge di bawane diteruske. Heeh, iki kagem Pak Tumiyono engko ndak gelo. Iya, monggo. Mbak Kerci lenggah rumiyin. Iya, ngono ya. Gunung Semadang ketunjang Talaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Dunungna ulah pundung tudis sungkururan sungkan tedi teyang tarim ragawayana ngancik di negara Sunda. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Joget. Ya. Ayo. Piye? Joget dengan ramu ora joget ki piye? Joget sa, ayo sa. Ya. Bentar. Ya.
golek keringat. Awas lho Pak, cekelan kok nek tiba. Tiba lorong kok. Wis iki le petekelen kuwi lho. Apa? Petekelan. Petekelan. Dakilen. Petakilan. Petekelen piye? Ora ngerti jenenge kok sikile petekelen. Iya, ya ben tak apa. Yo mangga. Bajing loro loncat. Loro iki watengane kuwi. Oh. Ya. Bajing loncat, bajing loncat, kastana. Aduh, abdi bajing loncat, bajing loncat. Ayo rebabe. Aduh
Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ora melek. Di Remason. Heeh. Ya kowe sih kek. Kowe sik dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, kowe S2 kok. Meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, maguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh gono. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah, iya. Coba Bukit Siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau we. basa apa? Bukit Sito. Bukit iki memperhatikan. Lah ya aku yo Saiki memperhatikan wong panjenengan iki nonton ki wo iki ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan kelambi batik ngono. Ya Aku kan NB ngisor dhewe yo. undangan. Kuling aku ngono Oh, kuwi. kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Iya. Apa mau penjalukane Kembang Rawe? Kembang Rawe mau urung diaturake. Ya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jenenge gathik glinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Kowe sik nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone ngono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayangke wis aku dadi gendang tenan ya. Tumbuk. Ramuni ya. Kuwi bojomu mo, Mbak? Iki bojomu sing ngendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro e. Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kuwi latihan nang omah karo kuwi. Iya. Jiwa Anggo jiwa agawe rucite Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sapa aku? Ayo Tin. Lara. Lara apa rara? Sakarepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara apa? Kangsi. Kangsi Nadya. Wah nek Tatin iki suarane wis cetha cantas, mbokne ya sinden, bapakne aktor film kartun. Apa? Kayane tembangane mesti apik. Iya. Ambiyen Dek Tatin dong patek payu iki ngarep omahe ditulisi terima campur sari. Uyon-uyon wayangnya juga ada. Ning arep omahmu kaya ngono, Pak. Bareng tak ece terus dimbroke. Terus antinai bende kae. Kadung ngetekke lho. Ya tenan kok ya. Aku kaget yen biyen nang kowe lah iki apa sing marahi aku ngono. Campur sari uyon-uyon wayangnya sing kalimate iki lho sing lagu iki. Ngisor dhewe kalimate wayangnya juga ada. Wayang. Aku nek dayae muni mana ngono. Wayang juga ada kan niku napa nggih? Salon lungit ngenten. Iya, salon lungit. Ibumu almarhumah ki Bu Sri Lungit salon lungit. Terima pemotongan rambut. Paes campur sari, uyon-uyon, wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tesih enten tambahane. Apa?
Nyicil juga bisa. Wah ya, potong kok dicicil. Kena Lagi keruak-keruak. Pasti nek nanggap wayang niku lho. Nah iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Harus ngono. Ayo. Upama mundut rakmi kurang banget le ngece tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu bathuke kaya angus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ojek mana. Kowe tak nek kon ngene ya apa kae jenenge ilmu apa kae. Wah, jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing jelehi barang. Ayo sa. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau Ya. Lumampah tanpa Kaki. hah? Walah. Ayo. Walah. Ing madyane Ing madyane jala jala niti temah gonjing temah gonjing anggenjang ning paku lingan. ya wah terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau Napa Pak gatel napa? aku ora adus ya soalnya Lah kok ora adus? nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbeyuyut kae iya Wes mula anu jenenge iki apa Napa? jenenge iki Apa? rahasiane heeh rahasiane wong melek bengi iki aja dilap bae awake oh aja digebyur ngantuk terus carane kocoro Pak sapa ya sik ra tau adus kae iki arep nglendagel ning ora nggone kepengin dadi bintang tamu Ya, ning ora duwe mental tur dagelane ming dagelan cara kae ora diatur ya kemeling ae kuno banget yo mangga diaturke yuk Ceritane wong seneng
Matur suwun Mbak Elisa. Karo Mbak Tatin. Iya. Cik. Ning apike ya dienggo ngesahke, Truk. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan. Ayo men karang ya dapukane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku kudune seragame beda. Terus lilingku nang ngisor nek pas goro-goro munggah, nek pas limbukan munggah. Aja linggo nang ngisor ya ada turu tenan. Mulai ngampet wis tenanan. Ya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Prau Layar. Ya. Sip iki, Truk. Wah, iki malah cara kuno ning kepenak dirungokke. Ya. Nane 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 nanane ninane nana. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok koe. Cak-cak ora. Goblok aja kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwalatur kowe wis ket biyen. Kowe ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile didugang ora. Ayo, Prau Layar. Pamundhutan sore mau. Iki sing pungkasan. Hah? Pungkasan? Ya mbok. Lah, Ayo manut aku kok ya. Kok saya critane mung kari cendhek iki. Oh. wis ora dawa meneh. Wis ora. Ngari cendhek. Kok gek bubar. Wis ora iso dawa. Mbok didawake. Wis ora usah werna-werna. Lah iki mung kari nampa kahanane. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis ra apa-apa lah. Cendhek ya wis. Mangga. Tak tak. Ya, Prau Layar. Jogeti. Ya. Padha meneng wae. Lah soalnya duitnya digawa nang kono dadine arek omong ki piye ngono lho. Piye maksude? Kok ya dadak liwat jenengan ngono lho. Lah wong sing dibel aku kok iki manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu dikethok engko. Oh jelas. Wah. Dikethok sah.
Ketoke ya bakal diketok. Wis diketok, iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Des. Iya. Wis maturan ndok apa-apa sing dadi wikatine. Iki aku kaya cangike. Aku limbu. Jane aku rasa nyambut gawe ra apa-apa iki. Iki cangik limbuke tak ilangi, kowe cangike tatin limbuke wis malah dadi. Iya. Ngono ya. Lah jenengan apa nih? Lho aku sutradara. Sutradarane. Sutradara. Sutradara kaya manuk. Lho kaya manuk piye maksude? Manuk dara. Dara, iki Sutradara. sutradara, Iya. beda meneh. Ngaturake, Ya niki Pak. sowan wonten ngendi Pak Tatin? Sardono. Do? No. Oh Sardono. Harjo. Oh nganggo harjo. Iya, urung rampung. Sardono to apa nganggo Sardono harjo? Sardono Kasino Indro jarene mau. Mau wis disebut. Lah ya jarene Dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh Oh, boleh. Iya. Sardono harjo apa Sardono tok? Sardono Harjo. Oh iya, Sardono harjo. Acara apa, Sa? Magilik. Acara- Iki anyar gedong anyar iki, Mbak. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Ngapa? Kok meneng wae? Lho, lah limbukan iki gaweane bintang tamu kok. Yo kok dalange yo nganggur yo. Biasane dalange ya melu omong kok nek iki mah ora melu Aku omong. lagi malas ngomong. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sengaja Sardono Harjo ki mau kepiye teruse dirampungke sik. Misi visine kecekel sik. Oh, visi-misine sa. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho Ramung Elisa ning kene Ya ne. aku sing ngempani kowe sing ngomong ngono lho sa. Terus kowe mung takon to, aku le mikir. Ayo bangane Penak men gaweanmu. tak ndani bangane dalange ming meneng wae ke. Ae ngopo? Kok ming dolanan HP wae? Aku iku bar limbukan isih lakon pirang-pirang. Isih mikir aku iki lagi goleki lakon ku meneng wae to. Terserah ngono. Angkat tangan dah. Tandani di anu kampung endi sing flu terus Umbel Harjo. Lah iki urung ngerti kampung. Ra lho. ready aku ne. Lisa urung ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing Ya jajal ra apa-apa, aku coba tak jedek sakecekele ne. engko kowe ngawur engko. Hah? Cok ngawur ya kowe. Yo dijajal kok. Ya, Apa jajal. cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya, Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya, Hah? aku mana dalange yo. Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu nembang sik. Iya. Ora. Oh, wis buntu Bawa ora bisa. sik, Ya, nek aku gubuk sih asmara ana buntu sing ya. nyuwun, sesidepan ana sing nyuwun karo nglumpukke Ya. apa bahan. Iya. Mbak Tatin yo nggawa mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertase, ana saweran kertas digawa dhewe ra dinehke ketok elekmu Aku tak saiki. nehke lho, sing sesideman Elisa saka Hongkong. Heeh. Tak kasihin Pak Seno lho. Betul, Ah, tertib kuwi. Tertib kan? Nah iki ora dipek Lah. dhewe ne. Aku dikon lho karo Pak Marwoto, Pak Duko. Muni Dikon piye? piye? Pak, mengke mang sukake Pak dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalange mboten dinahke jenengan ngono. Ya wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa, ora masalah. Iki ra apa-apa. Aming panyuwunan lagu pol 50 ta. Ngece. Akeh iki Pak Tenan. Ora ya. Adake cah tipis. Siji loro 500 Pak. 500. 500. Ora mungkin. Ayo. Totoan. Tenan kuwi abang kabeh ki lho. Apa tulisannya Pak? Berarti ya pekok Elisa. Oh ming 200 kok muni 500 lho. lah sing 300 mau lebokke kok aku weruh dhewe. Lebok ngendi? Mau lebokke tasmu. Tak kene dalang. Bodar we. Ora aku weruh. Apa kowe ngerti lek ngenehke iki? Weruh mau pertama kali langsung latihan seriuning to kowe ne. Ngerti aku langsung. Iki lek ngenehke kowe urung teko lho. Iya, terus kan kowe takon aku. Seriuning piye sing bener seriuning? Oh, terus langsung gladi karo wiyoga-wiyoga tentang seriuning. Sawere piro kok gladi barang 500 ning kok tak akoke 200 wae. Coba ayo apa ya, yuk. Diwaca sike wae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah. Tambah ki. Wingi mung siji lho Pak ki, tambah siji Meneng meneh. nek ngandake- Iki wis tambah gede. Nek ngandake penganggon lah kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 Kuwi ketore mung siji. Mergo nyatet
saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Iya. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Ya. Weh. Weh. napa niki? Aming det 100 e kok tambah mobil ki apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek ping, saiki bendina mayang lho. Ayo, 150 ping 30 pira? 30 pira apane? Nek bendina mayang? Nah, apa bendina ki mesti ana saweran? Malah luwih saka 150 lho. Bendina ki urung tau urung karuan akeh saweran. Iya, kadang kala malah mingsok rokok. Rokok. Jaluk lagu rokok papat aku ra doyan. Ya aku. Tetep tak singgahke. Lah piye jare ra doyan? Dijolke nek sing aku doyan. Wi nek pengen ngerti sa dalange ngono kuwi. Iya ora apa-apa, encen mesake kok, Den. Fakir udut. Sapa pakar? Fakir udut widalange, nek dine udut seneng banget. Saiki tak maca iki. Ya. Sri Uning dibawani dari Pak Marwoto. Untuk Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lurah Sardono Harjo. Oh iya. Ada uang 200.000 buat Tatin. Nggih Pak, sampun. Ya, berarti ya sing nembang kowe nek Sing berarti aku ora ya? ora wong kowe ora entuk duit kok. Ora entuk duit aku patenan. Modaro. Nembang dhewe. Lah ngopo? Tak tembangi sepele nek wis Sri Uning ki Kowe dhewe Sri Uning ki wis ana sing bener ya, Pak. Sri Uning wis dibenerke karo sing duwe lagu ya Ki Sukron Suwondo. Nek ngantek salah dibenerke sapa? Kowe kan sing dibenerke. Aku sing dibenerke. Lah aku kan urung. Kowe kupingmu budek. Lah ya aku ora. Yo kowe ning kene yo melu nyekseni yo. Kapan toh? Yo pas ning Blitar kan Tulungagung. Aku ora ngerti, ra gatekne lho. Aku pengen dasare Iki ki bodek. wayangan ora padu. Lah iki ngeyel lho, lisae ngeyel. Wis gek kowe nyuwara gek Sri Uning mesti Tuban ngono. Saiki po? Ae nek dituruti cerewet banget kae. Lah ya Nek carane manuk kowe iki ming deruk kae pleci. Dadi Apa kowe ming pleci? Kono wis Lah ya iki limbuke kaya ngono kuwi ya. Nek manuk aku apa? dibab deruk Nek jenengan apa? gagak. Manuk gagak? Heeh. Oh, Gagak pelan- panganane pelane. batang yo. Iya. Batang Bedoyane basmu. batang. Walah Seno Nugroho panganane batang. Ya wis. Ora apa-apa tak kancani aku yo mangan batang kok, Pak. Aku batang-batang nek isih anget doyan kok. Cakar ndas ono brutu yo batang. Wis Ayo. iki sapa? Yo kamu 200.000 Aku tinggal nonton aja dong. Ora digameli. Ya berarti meneh, Pak. Pak Marwoto meneh iki sing nggo ngamel urung. Atene cekor. Sakniki, Pak. Heeh. Sik kowe karepe aku muni dhek muni saiki Pak, aku karepe muni sok Rebo. Ngene. Ning ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urine iki urik. Rasa muni ora apa-apa wis ana tulisane iki lho disponsori kok. Oh iya iki diponsori ayo. padake. Apa kacang rebu. Rebo laire dino Kemis. Kuaci. Kuaci. Kacang rebu. Laire dina Kemis. Kulino nyisel kacang. Lah ngapa, Po? Ayo, Nduk. Ya, Mak. Aja suwi-suwi. Ya. Putri Kang Sulistya Warni Sri Uning Mustika Tuban. Kowe yakin ora melu? Nek melu aku entuk piro? Yes. Kowe ndelok. Ora apa-apa lah tak sumbangke engko kowe wae. Aku Ya, kok gandeng 200, kowe 100 aku 100. aku wis dinai dhewe karo sing saka Hongkong kok. Berarti- PN. Oke, siap. Kuwi mau sing tak ucalke mau. Napa? 100 ku ya. 150. Berarti 50-nya dijupuk po? 150. Mau no telu kok. 100 ah. 150. Ora gawe masalah lho, tak laporke polsek lho. Ah, ayo.
Ning kene iki anti politik uang lho ning kene iki desane. 150. Saya 100. Kurang siji. Oh, Wong ngapusi iki bakale keblegong. Ora tenan sumpah 100 tenan. Iya. Aku ora arep njaluk. Iya. Putra Kanjeng Sira lawe lungguh katuran lengga nggih bapak-bapak ibu-ibu ampun jumeneng nggih mengke sing wingking boten saged ndelok mirsani nggih yo kabeh kedah apa jenengane apa? lungguh ya apa lenggah nggih sing ingkang ngajeng Aduh. sing ngajeng lenggah supados ingkang wingkingipun saged delok ning ngalenipun oke Mulane aku wedi nek Elisa omong ki aku wedi. Iya. Hah? Ngeceng apa? Ngeceng gondok. Tak perangkeng bacana Bebelo wirat moyo wis bantu ora Ya tak ewangi. Dan wurung Sri Huning gugur. Sik iki Mbak Elisa karo Mbak Tanar diparingi apa jenenge kuaci cap rebu. Ya. Kuaci rebo. Kuaci rebu. Ya. Oh ya. Wow, Ditampani. endorse iki. Ya, siji-siji. Nah. Satunya lagi. Wah, lumayan kuwi. Weh, kuaci rebo rasanya Yeay, enak cangkeme. banget. Ya, luar biasa. Ojo lali nek matane ra iso melek, dipangan kuacine ben saya melek. Oke. Mantap. Sah. Kowe le omong aja seru-seru lho. Ki napa nek? Nek nganti kae sik gampang kaget jebluk. Waduh, wetenge ya. Waduh. Wis ragame sesak. Mesake Pak iki ki melu panjenengan lho. Carane dudu wong tipis kok ora ditukoke seragam. Aku Iki saking carane nek ukuran ki 5L iki ya. Apa 6L iki ne gedete nang. nengke wae. Makmur subur. Ku anggere bar gara-gara ana swara mak bluk ngono ae. Deke modar langsung klesek. Masa kowe iso kaget karo suaraku, Mas? Ora ya? Wis biasa ya patake. Nek sing jomblo-jomblo ki kabeh ki pendukungku. Tenangno wae. kenal posa Kenal ya? sapa kuwi Jenengane Jumadi. Jumadi to Yo, Jumadi kala ning tanggal. Jum mbok dibenake lho Jum Wis tak akeh sewengi kon ngene iki. Nek mengko semaput kowe gelem tanggung jawab. lah nek masuk angin lho ketok udele Lah iya, masa sewengi kon ngene iki terus mbok saiki jajal wetenmu di ngonoke sewengi ora lah ya semaput iki wis kowe. tak iki wis tak taleni lho ngono Nah aku iya mesake rapopo Mas, aku rapopo. Ngono kuwi wae, bebaskan dirimu. ya muga-muga ora masuk angin ya Jum Ya. dadi mustikane ing tuban
Senadyan mekasanira dateng lena Yo. Sriwane mesti katuban lamun tresna sabaya ati Raden Wirataya Ananda Ganti Sriwane katanganita Wirataya Utranira Sirawe Ati-ati Sriwane putraning ati Mangsa bati Nalikane nguni Kamu bahan madaka Tukang tangge lawan minat Tresnane Wirataya Dinamune ning Rara Sriune Senadyan mekasanira Nena alapun negara Nggih, Sriuning sampun katuraken Paseno. Ya, lumantar Mbak Tatin mau nawala sing ditampa. Nggih, saking Pak Marwata. Pak Marwata, Pak Dukuh, Pak Dukus, Sardono Harjo. ketoke. Lah Oh Pak iki Dukuh. entuk layang ki sokne ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya, Wau. Pak Duko Sardono Harjo ki pirang-pirang. Oh, Pak Marwata. Oh, pokoke Pak Marwata Duko Sardono Harjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwata kawer barang lah iya. Ya iso ya ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asam makmur, Nyuwun napa? kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Ya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diutung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor anu mau sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe Iya. tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 sih. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya Oh, aja iya. ngrembug perkara dhuwit saru. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda nggon ki beda wisan. Oh ngono. Aja Nek padha. nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh Aja. ning kene iki anti kaya ngono. Resik desone. Iya, awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisi-ngisinke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisen-ngisenke? Ya gitu. Apa ya? Ya mau duite mau Lah, pek aku- dhewe. Ah aja kok Tatin kok ngisin-isin ke aku. Dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah, kok iso? Lah iya kok ya wong dhuwit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikek dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kasih sapa iki Dinggo piye? tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki piyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debok terus Iya. ya. Saiki ne delok Sebelahnya. pengen terus. Ada yang baru. Iya, ada. Nek biasa nek dia Kulit kalau manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho ning garap. Lah
Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis, sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Kembang Nanti rawe. kembang rawenya buat Iya. nanti lagi. Kembang rawi posisi deman. Engko sinden-sinden ki ya digunakake. Langke Digunakke no. ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, heeh diaturi nembang. Bener kuwi, berarti aku mengaku salah, kuwi salah kata-kata. Ya kan? Iya. Cacerdas ya padake. Iya, nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono ki biasa, ngulek sambel ngono ki biasa. Dadine kata-kata sing nek wong wis genah ngono ki ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Godhog wedang ngono. Tetep. Kaya koyen mau sinden digunakake maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Yo angel yo. Mas yo kaya mau wedang mosok digodhog. Padahal iya. sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakake ora dinggo. Digunakke apane? Digunakake suarane. Oh, ngono lho, Iya, Sa. iya, oke Aja pokok-pokok banget to. Bukan ini memperjelas. Iya, Ora tak- kabeh wong iki ngedong ngerti ra? Kaya aku ya ora dong. Ya tak jelaske ngono kuwi. Oh iya oke siap. Oke bos. Oke, siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesi deman. Sing oleh duit siapa? Aku lah. Ya wis aku lho, Bu. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya, kowe linggo aku ya Aku linggo. ora linggo lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek Nah. setengah ya. Nggih. Wiwitane anderek sang peki Priya. priya bagus kang ngolah budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe bendara bendara terus kayungyon selendang kuning kang sangke kang saking bukir yo gentenan bekerja sama sing apik. Yo. yo sing rukun Ah, Ya ki rukun. saking Bapak Subari nyuwun lelagon Putra Nuswantara, vokal Elisa. Oh iya. Kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan. Selamat kagem Mas Wawan, perangkat sekretaris desa. Ya, 300 dari Pak Bari, 200 saking Pak Marwoto. Sedaya kagem Pak Dalang. Endi ta? sana tulisannya Tulisannya. delok sike tenane sedaya Terus, kagem Sa? Pak Dalang Diurusah. ono kira mungkin ono iki. rasa. Sen Diwaca, didelok. Sa? Sapa ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelason Lelagon. Lelason. lelagon Putra Nuswantara Nuswantara. BK Elisa Vokal. Oh vokal. S2 psikologi kok maca WK. Oh ya salah. Ya mataku sing salah. Kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan. P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona. Rana memandang
Nggih. Karene. Endi ora ono. Ora maksud tenan iki. Tinggal kami berdua kok. Ora endi sing munine sinden cantik. Menawan sepanjang hari ora ana kuwi lho. Ana ya. Selamat wae. Kandi selamat. Ya men kok ya. Oh, barang tak selamat metune kagem Pak Dalang. Walah, dalange pancen. Ya Mbak yo. Nya dienggo wong loro. Ya, mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh. Ya. Dikira- Iki dinake kene sike ya ben manak ya. Tateng sike ana pira? 1, 2, 3, 4, 5. Lah engko 1 manak 1 dari entuke 10. Ya. Gak apa-apa. Bapak Eko Bejo Mulyono. Eko 1, Bejo wis ngarani. Mulyono ki M. Ora usah diteruske, Mbak. Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya. Ya, manak 150 wis. Wah, lumayan. Oh, Dintani manak wae. Iya. Teruske. Mengko ben manak terus. Suara kurang permana. Malam ini pemasukan tipis. Kenapa? Enggak apa-apa. Mbok ora usah mengakui mombangi saka bontang sawerane akeh kok. Pemasukan Sawerane dikit. Tak keke kae kalau sing metu Sapa? gede iki. Sapa Nah, muni? foto-foto kae. Boleh ayo berarti nih. Ha iya. Sawerane dienggo ayu kabeh, Pak. Heeh. Samono akeh. Iya. Oh, tanggung jawab ya ayu. Kudu dibagi lho. Lah, ora nyekel sing bener sing endi? Dalange posisi Men sae. Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mobile tambah 1 meneh wisan. Oh iya Wis ya. arep ngerancang-rancang ndelok-ndelok brosur. Sa. Kita nembang aja. Oh ya cepet kamu nih. Hah? Ning wasis Angung rum marang bendara Dia Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Luweh becik patenono timbang kepisahan Sulestya tarik wangi saputono lawan kula gentenan neno liwat kincanging alismu
ana urip ana kutha gedhe kawe tak tukake Cing tak takoni. Cing. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya, Cing. 6 8. Deh, aku 9. 6 8. Kayak tuku kopi to. 9. Aku tau lugo kono aku. Parani koncoku tak Taiwan kuwi to. Aku disogok rokok 3 kutri. Kena grup. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena dot. Kudu satu. Itu rokok. 96. Kacau.